Mas sakjroning atiku sakwise aku bisa nglenggahi dampar prabon ana ing Kraton Singosari. Ning emane Kang Mas. Emane kepiye? Singosari mboten wonten prajurite. Kaulane sampean ilang kabeh niki. Ora usah kuwatir, wong sugih. Nek arep daftar prajurit lungguh sing apik. Iki ratune anyar. Nek kowe daftar prajurit pisanan bayarane akeh. Ratu anyar, Mas. Ratu anyar, Mas. Bayarane yo akeh. Rada rene sik rada rene. Aku wis ora sabar. Sabar sik. Wis to sabar, perkara bayaran gampang. Nek ning kono kowe diblonjo 150 ning kene tak blonjo 120. Enak to. Ning kono 150 ning kene 120. Lah kok malah mubur. Lho. Maksudnya 120 tambahe dadi 275. Dadi prajurit ning kene iki, Mas. Iya. Penak ta ora? Mas. Masmu wong piye? Bebas ah, Mas. Wong desa. Apa bener sing jenengmu Toh Jaya, Mas? Bener aku toh Jaya. Oh. Wis kondang final anyar-anyaran. Apa bener sampean sing jenenge Toh Pati, Mas? Ora kleru. Gambarku tak pajang ning alun-alun, saben perapatan ana tak tulisi gedhe. Toh Pati wong sak bagus ning Singosari wae. Bener? Iya. Lungguh. Lho, iki. Layak. Semua sing tak rungokno. Tung lor. Toh Pati. Tung kidul. Toh Pati. Kantung ning sawan. Toh Pati. Kok jane padha apa petangtung sawang? Ayo tung lor, Toh Pati, tung kidul, Toh Pati. Lungguh. Sawan Toh Pati. Wis Mas, sapa sing dadi aranmu Mas? Iwanoke jenengku Rangga Wuni. Rangga Wuni siji. Maesa Cempaka. Rangga Wuni lan kowe Maesa Cempaka. Iya. Nganti kowe munggah ana ing Kraton Singosari, apa sing mbok karepake? Arep mateni kowe. Lho. Kok kowe arep mateni aku iki aku duwe luput karo kowe apa? Luput merga nalika semono wong tuaku Anusopatis kok pateni kelawan kowe. Wong tuaku. Kowe anak Anusopati. Iya. Kok weli? Anusopati bagus kowe kok weli. Kancane kok. Mergo mapan desa. Siap. Kowe anake Anusopati tenan. Yes. Lho. Urung tak pateni sik. Wah, mati. Seurung. Semono uga aku. Siji anak Anusopati. Aku munggah ana ing Singosari. Aku golek pawongan kang aran Toh Pati. Sing rikala semono wis wani mrawasa lawan ibuku. Kowe anake sapa? Aku iki mrawasa. Mung bocah siji, wong wadon pramesti. Anake Maesa wong ateleng. Yo kuwi kang dadi buku awas. Lho kowe iki anake Maesa ateleng ya? Wah, anake Maesa wong ateleng. Lungguh. Jaluk mati apa jaluk urip? Jaluk mati apa jaluk urip? Yo iki pusaka tak gawane ya. Iki kawon. Yo. Tolong. Wong iki pusaka. Kakang Rangga Wuni. Heeh. Pusaka. Tok Jaya temekane
wae poso-poso. Mergo ing Singosari sing duwe panguwasa sautuhe iki aku. Cemen sinembah ing titah sinanjung marang Priyantun Agung. Saiki kowe kelawan aku ayo pamit sing duwe gawe. Ayo ngono ya Dio. Manggake Kakang. Mergo pambudutane bapak mbah lan sak keluarga iki pambudutane lakon Ronggo Wuning Ratu. Muga-muga sabubareng nekake utawa ndugeke ketoprak Wisma Kuncara keluarganipun mbah lan iki sing ditetake kabeh kalih sing sawikala lir kadya ora ana alangan sawiji mapa. Kang, tangi Kang. Tangi. Ayo mulai. Wis bar. Bar, wis bar. Ayo. Ayo pamit sing duwe omah. Ayo pamit sing di omah. Di sini omah ya. Ayo apa ngarep? Aku ora diamplop. Lah kowe malah sing diangkropi kok malah. Ora buah sih. Ya Kang. Pamit. Ya. Mergo ngene ya ta Jaya, mergo awake dhewe iki ing kene ayo mburu cukup ngiras pantes gembul bujana andra. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.